paring tantra monggo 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 sesarengan jawab asta tentrem langgeng Gusti pinaring nomring roh abdi lan padang ana jagat raya sayup rukun manunggal sabudi berkahing yang roh suci akarya tentreming ati yang tentrem ayem tentrem yang tentrem ayem tentrem yang tentrem ayem tentrem Sang Kristus paring tentrem. Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Senin 10 Agustus 2016. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Sumangga wekdal peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun kanthi bekta manah kebak raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekidungan kanthi judul Gusti ingkang Maha Sae. Gusti ingkang Maha Sae lupering katresnan dhateng kula Gusti kula matur nuwun sampun paring berkah kangge ing dinten menika kula syukur kagem Gusti Yesus boten ate tresno asedalem tansah enggal boten ngantos pitulungan dalem ageng katresnan dumateng
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking Serat kalih Petrus kalih ayat sekawan dumugi sedasa. Jalaran menawa Gusti Allah ora ngeman marang malaikat kang padha gawe dosa, nanging dicemplungake ing neraka, kapasrahake marang guwa-guwa peteng kanggo nyimpen nganti dinaning pengadilan. Sarta menawa Gusti Allah ora ngeman jagat ing jaman purwa, nanging mung milujengake Rama Nuh kang ngabarake kayekten karo wong 7 liyane nalika panjenengane ndatengake banjir patopan kanggo jagate para wong blasar. Mangkono uga menawa Gusti Allah nyirnakake kutha Sodom lan Gomora kelawan geni minangka pepeling marang wong kang ing tembe bakal padha blasar. Nanging panjenengane ngentasake Lut kang mursid lan tansah pegel atine awit uripe wong-wong padha ora merduli marang angger-angger lan mung tansah nuruti hawa nepsune wae. Jalaran wong mursid iku manggon ing satengahé wong-wong mau sarta ing sadina-dina sumurup lan krungu pratingkah-pratingkahe kang blasar iku, satemah atine kang mursid iku kaya kesiksa. Dadi tetela menawa pangeran mirsa carane ngentasake wong mursid saka ing kutha rencana sarta nyandhangake para wong duraka marang ing dina pengadilan bakal kasiksa, luwih maneh wong kang padha nuruti hawa nepsune merga kepencut ing jejember sarta ngremehake pangrehing Allah. Wong-wong iku padha kumawani sarta gumunggung nganti tanpa rikuh pekewuh nyenyamah marang kaluhuran. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda dal menika totalitas. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Aja setengah-setengah. Kita tentu asring mireng utawi ngucapaken tembung menika nalika wonten sedherek ingkang badhe nindakaken ayahanipun. Aja setengah-setengah nek nyambut gawe. Aja setengah-setengah nek garep nulungi wong liya. Aja setengah-setengah nek garep nresnani. Aja setengah-setengah nek garep nandur kabecikan lan sanesipun. Lumantar tembung menika kita mangertos bilih sedaya perkawis kedah kita tindakaken kanthi totalitas utawi gumolong. Ingkang totalitas tampi asil ingkang sae. Kosok wangsulipun menawi sedaya katindakaken setengah-setengah, asilipun boten sae lan nanggung. Dados penderekipun Gusti Yesus kedah totalitas lan wetah. Injih menika kedah saged dados tiyang mursid. Boten saged setengah-setengah. Dinten Minggu dateng gereja ketinggal sae. Dinten sanesipun boten saged dados tiyang sae. Boten gumun dados tiyang mursid ingkang totalitas menika boten gampil. Wit ing pundi gesang sesarengan kaliyan tiyang sanes ingkang benten sifat lan kawontenanipun. Wonten ingkang sae nanging kathah ingkang boten sae. Mursid kados abot lan boten gampil. Menawa malih ningali tiyang mursal malah ketingalipun gesang langkung kepenak lan gampil. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Lelampanipun para tiyang mursid kawit rumiyin sampun kasrat ing kitab suci. Ing pundi jamanipun Nuh, Lot, lan tentunipun para tokoh Alkitab sanesipun. Pranyata menika mboten gampil. Nanging tiyang ingkang mursal pikantuk piwales lan pepentunipun Gusti ing wekasanipun. Dene tiyang mursid sinaosa ngalami werni-werni kasisan lan kasangsaran. Wonten ing kitab suci dipun serat kasiksa manahipun margi tumindakipun tiyang ingkang mursal. Nanging tiyang mursid tansah pinaringan margi pangluaran. Saged luar saking kathah masalah lan bebaya. Ing tembenipun tiyang mursid tansah ngalami begja raharja. Boten wonten cerita tiyang mursid boten angsal menapa. Kosok wangsulipun ingkang dipun tampi berkah, ingkang langgeng, ingkang sejati. Berkah
ingkang mili lumintu nyarengi gesangipun tiyang mursid. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga nderek Gusti ingkang totalitas lan wetah. Boten gampil kepangan kudo rencana tiyang ingkang mursal. Kudo rencana ingkang dipun tindakaken dening panguwa sing pepeteng. Ugi boten gampil mangu-mangu margi wonten kathah masalah ingkang datengipun gilir gumantos. Dadosa penderekipun ingkang rasa lan mantep ing pitados. Kados menapa masalah ingkang dateng boten badhe ngewahi iman lan sikepipun minangka tiyang mursid. Ingkang totalitas asilipun badhe wetah lan sampurna. Tresnanipun dhateng brayat lan sederek boten manget-manget. Panas ora, adem ora, menika boten sae. Tresnanipun kedah totalitas lan wetah. Sinaosa kangge nresnani menika boten gampil. Kedah wonten manah purun ngapunteni, nglalekaken lan boten ngundat-ngundat lepatipun. Kedah nresnani kanthi wetah. Ngladosi Gusti ugi boten pareng setengah-setengah. Kedah wetah lan totalitas. Supados asilipun pelatosan menika estu dados kasainan lan berkah kangge gesangipun menapa dene kangge gesangipun tiyang ingkang celak lan tiyang sanes. Amin. Sumangga sarengan kita tumungkul ing salebeteng pandonga. Sang Hyang Gusti Allah kawula, puji panuwun syukur tansah kunjuk ing ngarsa paduka. Nyemargi kawula tansah ngraosaken sih lan berkah paduka. Berkah luber lan mili lumintu nyarengi lampah gesang kawula sami. Temah boten wonten ingkang kirang, malah sedaya pinanggih sampun pepak lan jangkep. Duh Gusti kawula saestu sumanggem nindakaken dawuh paduka. Minangka wewengan kangge kawula gelar kratoning swarga ing satengahing pagesangan. Kanthi sikep lan manah kebak ing kasainan tuwin katresnan ingkang tanpa pilih lan mawang tiang. Yuswa sepuh boten wonten ingkang perlu kawula gunggungaken. Awis sedaya namung berkah peparing paduka. Mila kawula namung saged memuji syukur lan nyuwun berkah kangge brayat lan sederek tunggil iman ingkang tansah wonten ing sak celak kawula ingkang tansah nyataken iman kawula. Kawula tansah ndedonga kangge para kadang ingkang nandhang sakit lan sisah. Mugi kepareng paduka maringi margi luar saha maringi saras lan pulih sampurna. Saben dinten kawula ndedonga kagem brayat anak mantu lan putu sarta ugi sederek-sederek ing sak kiwa tengen kawula. Mugi sedaya sami pinanggih tentrem layu tuwin jangkeping rejeki. Menapa ingkang dipun upati dipun lampahi ing dinten menika sedaya pinanggih gangsar tanpa wonten pepalang setunggal menapa. Tebena saking bebaya lan sambigala. Duh Gusti menika ingkang dados atur sambat kawula. Kawula pasrah kanthi wetah gesang kawula wonten ing ngarsa paduka. Saha sedaya atur pasambat kawula menika estu dadosna renaning kalih paduka. Mugi Gusti kepareng paring kasempatan. Dosa-dosa kawula estu kawula akeni. Kawula nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayo cicipan ing dinten menika.